sunat iki lho. Agek tolong dino remari ya. Lho. Carane sarungan iki ra ngene. Carane piye? Sak ngisore dengkul. Gugup iki mau. Lah kok gugup lapo? Ini kok salah. Wong karek projana sithik kok sombok. Repot wae. Lah iki lah lho yo, kaya ngene iki lho. Kaya kakangmu. Lah iki santri tenan no. Nah, kowe nak santri kira-kira ngerti pujian ora? Lah iso. Siji. Aku sayang ibu. Piye? Ayo budal ngaji. Ajak awak raya. Siji. Ayo budal ngaji. Loro. Cemen ora bodho. Telu. Sregep wasina. Weh, siji loro telu. Esok-esok tambah dadu. Kayak wong ini karisan. Ya entuk, iki mau wis padha ngaji. Paraya. Paraya. Engko aku rong alif kasroh. Aku rong ngundu. Alif Liun. wasa'ah. Iki jane kepengin sinaoni nek Fatihah wis hafal. Hafal. Kulhu ya masa ora hafal ya. Hafal waraya. Kulhu cekak lho. Al-Ikhlas iki cekak. Al-Ikhlas jalan. Bis a'udzu billahi minas syaithanir rajim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Bisane nih. Ul huwallahu ahad. Mateni ndek. Aja mateni nek cukup aku iki mateni piye Tegese ora mateni iki gak ilate ndek. Kol-kola. Kol-kola. Ya, mudeng ya. Lho, ini diwarai Pak. Qul huwallahu ahad. Allahu somad. Iku rasa blater. jare kon mateni. Batin tok ngono lho. Batin cok. Kentir. Yo goblok-goblok. Ngarane adikku kendel tempilang piye kowe? Jenenge sapa? Kendiri. Lah iya tak wong nyeluke gugup dak kentir ngono. Aku jare dadi kami tuwa. Aja kentir. Apa? Luwih cetha bento. Apa mangkel omong tak. Ya. Wingi tukaran karo Carik. Masa iya? Iya. Ini kami tuwa nyaran. Iya. Carik ketemu karo Carik ini. Wowo ngamuk. Piye? Aku nek barane kethek utang wowo. Lah carike lah yo kami tuane padha ya. Piye? Nyeluk aku yo ora sing sopan. Aku diceluk rek. Pemasan aku kirek piye? Yo bener. Iya. Lah kok bener? Kaya sithik. Ya kok kaya sithik iki lho. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Gendong didawi ning Sunan. Pripun Jo Sunan? Kok suaramu gerok? Nggih, mangkane ning ngisor ki aja marai tukar, aja kakean omong ben ra gerok. Oh, nggih Jo Sunan. Lagi padha ngopo iki mau? Alah aku lagi diwarai Al-Ikhlas kalian Ngaji nempike mawon Gone ngaji mengko wae. Mergo kasunanan ngerang iki lagi ora tentrem. Lho, ora tentreme pripun? Durung padha krungu. Ya derek. enten nopo. Wonten kamis napa Kanjeng Sunan? Wonten no. Yayi Ndoro yo. Wonten apa? Aku kok pepet Enten nopo. Wonten apa Cik Sunan? Engko sik to. Yayi Ndoro Yono iki dibragat. Yayi Ndoro sing Yayi Ndoro Yono. Lha durung krungu to? Derek. Nganti bingung. Penggalihe Rama ngerang. Nibakake sayembara. Sayembaran Sing bisa mbalekake Narayana ing kono bakal digawke yen lanang, yen wadon bakal disedhirke senorongan. Oh, nggih. Terus menika mun enten sing mupu napa Mbok menawa kowe duwe kabijan bisa mundurake Ndara Narayana mengko kowe digawke ra malah. Kula nggih.
Ngaten nggih Kanjeng Sunan. Ora apa-apa. Kabeh santri ngerang ora langsung. Ngaten nggih ya Kanjeng Aja nek Sunan. kowe aja. Radine kula menika tilase kumala. Dadi bisa tumindak apik niki mergo saking pambudidayanipun Rama Gelang. Kula budut diterke, kula ora weruh dibutuhke. Kangge males budi kasaenipun Rama Gelang, nggih sak gaduke nalar kula sak kegiatanipun tenaga kula badhe ngrencangi madhangaken swasana wonten ing Ngerang. Kula mboten ngalap ganjaran. Kare. Iki teges sampeyan arep baleni sego wadang iki arep gaweni baleni gawean lawas iki. Perkara kuwi gampang. Iki malih lho Kang iki. Iki saya mboro lho. Ganjarane luwung. Luwung Dijawabake Kula ingkang mupu sayembara. tenan. Nggih. Yen wis ana pasar rujukan mak tak rujukake. Monggo nderekaken. Sewang-sewangan. Muga apa penjangkamu bisa kelakon. sampeyan ngalor kula tak ngidul. Ngono. Ayo, dong, Wah, dong. wah. Baca bimbingan salam. Waalaikumsalam. Bener apa sing kok kandhake? Welan aku kudu baris kuat. Pak Yurarayana, colong kawan Batak Parang. Yen to ora dicolong, genti dicolong, iki mesti bakal bebayani. Iki wis santem Di omah ya. Mantap. Ya, aku ning omah. Ya, aku rumah. Aku rumah. Ya, ayo. Ayo tak kancane. Ora bisa. Kanggo Rarayana kepengin bali ing Panti Ngerang. Kuwi bener ya, Ki. Gampang. Tiba gampang. Waton kanggo Rarayana gelem dadi garwane Batak Parang. Jebul kaya ngono to ya, Ki. Iya, Nanging babar pisan aku ora tresno karo sampean. ora tresno. Monggo saiki kanggo Rarayana wis adoh saka Panti Ngerang. Yen ora gelem apa kelakon kanggo Rarayana kekes atine sengko jalari kanggo Rarayana dadi lara. Ojo yo, Yayi. Saiki pilih siji antaraning loro. Gelem apa gelem? Aku moh, Yayi. Aku kepengin bali ono ing Panti Ngerang. Yen wangkot kelakon tak jamah kasusulan. Ojo yo, Yayi. Yo. Angel. Durung gelem. Tak putuskan. Nganti sapunika dereng kesel lagi. Iya, nuwun sewu nggih Kanjeng. Nek perkara wong wedok niku dolanan kula jaman kula sing dadi mangun. Aku percaya. Trimo atine wong wedok niku aja nganti ngetokke tembung sing sura. Kudune tembunge sing halus. Pindho budruk busut pisan. Ping pindho wong wedok niku mata yuki. Waton dipameri bondo donya, dipameri apa sing sekirane wong wedok niku seneng wae. Mesti bakal roh atine, mesti bakal kesel latihan sampeyan. Tembung ku halus tak paringi bondo-bondo donya, pameri mas-masan. Wah, kangge kulino kok marang. Yen ngono tak cobane. Walau
siji nglimpe bradat kanggo Rarayana saka mburi. Kendhiri mandeg Kendhiri.
isih swasana Pulo Semerapat Tindring wanci sirep kekayon ora ngerti lepas sangkan paraning bilahi ana sawenehe nom-noman kengkenyut ombak ing segara rahayune kowe konangan ki lodang jatuh lamun kowe ora ketulungan ki lodang jatuh kowe wis tumekae pati bocah bagus kowe durung wancine tumekae pati kowe isih ana sanjabaning pepesthèn akhire kowe aja wedi aku ora bangsane elo Banaspati aku menungso prabidani kowe nek yo kene yen to menungso tenggak mengisor wujud menungso tenggak menunggur kowe wujudmu satu kethek ning ngene kuwi bisa tutuk jalan yen pancen kowe duwe jeneng yo jenengmu sapa yen kowe kepengin ngerti aku sing nguasani Pulo Semerapat jenengku Mbah Ki Lodang Jatuh Ki Lodang Jatuh kowe ngaras bodoh sawise ngaku lek jenengku Lodang Jatuh sapa kula pun maling kopo malih murid saking Panti Ngerang muridipun Rama Dengerang Ibu Rama Sunan Braja kowe santri Ngerang leres santrine Rama Sunan Braja apa dawuh aku melu takon kok nganti ana kedadian kowe kenyuting ombak ing segara lor sing tedhak Pulo Semerapat ana carosipun rak ngeten Bapak Lodang Jatuh Ndara Putri Rarayana menika rak kabragan dening Dipati Patakwaran jan badhe kapundhut garwa radene kiyambakipun boten kersa lajeng tumindak sulika mbradat Mbak Yurarana saking Panti Ngerang bingung penggalipun Rama Dengerang nyawaken Giri Sayembara sapa kang bisa balekake Rarayana kanthi slamet ana Ngerang yen wadon disedherake yen lanang bakal dijodohke tenanipun kula mboten alap ing ganjaran nanging kula mung pengin paring sesulih lawan Rama Dengerang antos kula sagah pupu sayembaripun Rama Dengerang kula dumugi wonten ing Mandalika Mbak Yurarana kula belajar saking dalem taman meh kemawon kula suwanaken wonten ing Ngerang nanging saged kabujung kalian Dipati Patakwaran sehingga dados perang antos kula kalian Dipati Patakwaran ya rikala kula tanding kalian Dipati Patakwaran
Dipati Patak Warak ginakaken pusaka pamengkang jagat. Pamengkang jagat pun lolos saking rangkanipun pun garetaken wonten ing Bantala. Saknalika Bantala pedhot separo dados daratan, separo sih wujud daratan. Tekate malah kuwi. Paripaksa kula nglahi. Kepengin nylametaken kalih Ndara Rarayana. Nanging dereng kemawon kula dumugi wonten ing Mandalika. Kula sampun boten kiyat tenaga kula sampun telas. Ngantos kula wonten mriki. Sinten ingkang nylametaken kula? Sing slametke kowe aku. Ning ngaten nelaken agung panuwun. Basan sampeyan iki nyambung kelawan umur kula. Nek ngono Patak Warak Bupati Mandalika muja ardane nepsu wani dusta Rarayana. Nanging semanten ngaten. Lah upamya kula wangsul wonten ngerang. Boten sarengan kalian Mbak Rarayana. Kula isin, kula wirang. Mila saking menika kula kepengin dados muridipun Bapa Lodang Datuk ing pamrih. Menawi to kula menika sampun saged ngalahaken Patak Warak. Mangke kula saged nganti kundul kalian Mbak Rarayana wonten ngersanipun Rama Genggam. Kowe pengen mangsu kawruh nimba ngilmu ana ngersane Lodang Datuk. Ngaten nggih. Pamrihmu ben kowe bisa balekake Rarayana. Leres. Ya tak sakwi. Matur nuwun Bapak Lodang. Aku uga mesake Rarayana. Kowe bakal tak wejan Aji Jaya Kawijayan sing ampuh. Ben kowe iso nandingi pusaka pamengkang jagat. Nen aku bakal siap jamas sesuci ngilangake kadas ning jiwa lan ati. Ngaten nggih. Ning aku melih Metu kasep napa? lamun mengko tak tinggal sesuci. Kowe aja mlebu gandok sing tengah. Oh, nika nggih. Oke nggih. Gandok tengah kae ora kena kanggo sembarangan. Ana pusaka ampuh. Siji buku pustaka raja. Loro Kiai Tumbak Guntur. Ya, aja sembrono. Nggih. Ya nggih. Iki sing sinimpen jroning gandok sing tengah. Wah, gegap kawu bloko. Jebul murid ana ing Panti Ngerang uga kalebu murid ana ing Pulo Sebrang. Kalebu Kakang Bupati Cakrajaya. Iki Dipati Patak Warak uga klebu siswa ana ing Pulo Sebrapan. Patak Warak Tigdaya Sekti Jalan Kedunungan Pusaka Pamengkang Jagat. Daya pengapesane Isolena tumekaning bakti kalamengka kajujuh tumbak guntur geni. Tumbak guntur geni. Apa kae sing ditali oleh saka wetan yang tumbak yo tak peneke kae.
sialah janjialah rupamu kaya ketek kowe. Nyuwun ngapunten saderengipun Guru. Kula boten mituhu dawuhipun Guru Lodang Datuk. Kula kepengin ngertos jane enten napa teng Gandok Tengah sing enten sentire niku. Seton temen kebangetan kaningaya. Nggonmu ndawa karo welinge wong tuwa apa? Nggih sepisan meneh nyuwun ngapunten Guru. Kaset rupamu anggota menungso. Enten napa? Enten napa? Coba melo. Belum. Waduh. Kok kados ngaten wujud kula, Guru? Kowe dikandani wong tuwa diwale aja nganti dolanan tombak guntur geni. Malah kowe sembrono Sepisan malih nyuwun ngapunten. Menapa slaminipun wujud kula kados ngaten Guru Lodang Datuk? Abot lakonmu abot. Aurat. Menapa menika? Kowe bisa bali wujudmu kaya duking wuni. Ning ana syarat lan saranane. Sarate napa, Guru? Syarate kowe kudu keset rikmane Bupati Patakwara lan siram jamas lutirane Patakwara. Niku sarate. Assalamualaikum. Iki nunggone aku nang pinggir segara nganti pirang-pirang sasi turu nang kene ra kalek petenge. Mati apa urip iki? Lho, macal-macal. Lilir di. Lilir. Allah, kok kopiah to. Jabang Ora tau salat, mung turu tok. Aja kurang ajar lho. ajar piye? Wong karo sedulur nek ngene iki. Sedulur sapa? Ketek. Lho. Sedulur kuwi bareng. Ya, pancen aku wujud ketek. Pangkling rupane nek aja pangkling suarane to. Suarane yo ora anu ora pojo. Goblok kowe iki. Iki yo maling kendiri goblok. Piye? Suarane karo rupane ora pojo. Iki cetha maling kendiri goblok iki. Rupamu kok ketek. Ngene ceritane. Dulurku. Nganti aku wujud kaya ngene iki ana ceritane. Ceritane. Lah, kowe pengen ceritane to. Kulane aja mendem tak ceritani. Ora ngombe mendem. Enggak senang jalan. Nyabrang tengah segara. Kuwi iki mau. Lho, kowe dhek ngerti to? Urung teko tengah-tengah aku ora kuat. Numpak perahu ta. Lho, jenenge nyabrang langi kok numpak perahu ora. Langi? Iya. Wih, Urung teko tengah-tengah aku wis ora kuat. Ganti kedampar nang pulau seprapat. sebabnya apa? Lho ora kuat kok. Ora kuat perkara Elem. keteraubat. Wah, ngene iki. Piye kan? Bejane ning kono ditemu karo Guru Lodang Datuk. Ana ese ta ora? Lho, Nek ana es temu. jebul Guru Lodang Datuk iki guru sing wis kawentar. Aku niku dipek murid. Iki tenan ta ora? Lho, iki tak Kowe iki critani. kakang Lodang tenan apa ora? Mulai tak critani iki kok. Yo. Lah ning kono aku diweling sak urung aku diweling Aji Jaya Kawijayan. Aja pisan-pisan kowe mlebu nang Gandok Tengah sing ana sentire. Kowe jebule ngono. Ing awat Watahe Lodang. Sampeyan kudu ngerti apa isine kuwi. Lah bareng ngerti aku nyekel tombak disabdo dadi ketek kaya ngene iki. Iki mau ceritane ngono. Ngono. Ah iki iso bali rupa bagus meneh. Ning syarate Syarate apa? adus jamas getih patak warak. Wah, iki malah iki. Kowe iki kok malah dus jamas gede patak warak Lho. iki. Anak syarate iku apa piye? Iki kira-kira iso ngalahke patak warak. Tantang patak warak. Ayo tantang. Iso ngalahke tenan. Wis, sagone aku. Tantang. Ayo, baik. Kakang Dipati Patawara. Ayo, nek pancen kowe bupati sing peng-pengan, bupati sing pilih, bobot pilih tanding. Ayo, adepono. Ayo, Patawara. Tanang.
Aku iki dina duwe jago. Jagomu sapa? Hah? Jagone iki. Wani remeh ning suara. Aku Digdaya Sekti. Arep du karo kethek ini iki. Nek pancen sampean wong sing Digdaya, ayo tandingi. Rasa sumbar ke mata warak. Maju kowe. Siji kethek. Sing Rangkep sepi. Ayo maju kowe. Baik wae. Pitungnya sampun ketemu kali adik kula. Putri apa Bumi? Kula milih Bumi Buntar. Bumi Buntar. Kuwi napa sesat buatan? Putri Roroyono badhe kula pasrahaken kalian Kanjeng Sunan Muria. Monggo. Kapa lan kowe kendiri? Kuat mboten sampean kira-kira. Baline Yayi Roroyono ana ing Kasunanan Ngerang. Nggih. Kasunanan Ngerang ayem tentrem. Muga-muga katentreman ana ing Kasunanan Ngerang lumeber dumateng masyarakat ana ing desa Panggung Raya. Amin. Sumrambah keluarga bakti. Amin. Ayo bebarengan ndedonga muga-muga Amin. katentreman iki Amin. bisa rahayu saklawas-lawase. Amin. Rahayu, rahayu, rahayu.